Siji, loro, papat, Hah? limo, enam, pitu. Duh, kok pitu ya? Aku perasa aku juga enam ya. Ji, ro, lu, limo, Hah? Enam, pitu. Oh, yang malah pitu berarti apa di siji ya gue. Parah lah beneran. Mbak wis sih Pak, aja dagang ciu terus. Suwi-suwi Bapak ketang polisi lho. Lah, udah sini ngerti apa, nduk. Dagangnya Mbak, sing liyane sih Pak, dagang ciu. Ciu kan haram. Lah, wong kabeh-kabeh ki wong salah ibumu. Lah kok ibu sing disalahke? Ya jelas ibumu sing salah, nduk. Lah salah priye, Pak? Ya jajal bayangke. Mrene iki wis 2 taun ibumu ning Saudi kelas ora ngabari bapak. Oh, nelpon apa WA apa video call kok kok liyane ora ngabari blas. Eh Pak, lah bapak cerai sih karo ibu. Oh, iya ding, kelalen yo. Bapak iki linglung, wis pekatan kok kelalen. Wong ora wis tuwa, nduk. Wis bapak tak mangkat sik. Ketiri temen sirupnya, Duk. Lah, saya ngomong gue sirup siapa, Pak? Lagi terus ini apa, Duk? Lah, gue ini obat penyubur tanaman, Pak. Lah, ini getir. Terus, Duk, apa mangkat? Ayo, obral. Obral siu kie, mumpung stok siaga kie. Arep jalur rasa apa, baik ono kape kie. Siu rasa gedang ono. Siu rasa stroberi ono. Rasa-rasa apel ono. Rasa tai kucing ono, batang surut ono. Ayo kape kie, masih gagia kie, dituku. Pak, siu, pak. Ayo, ciu. Dukone iki. Jan ramene por karo sing tuku blas. Jo meneh tuku semaur be ora. Jan budeg-budeg wonge. Ayo, kene dukone iki. Ciu. Jan. Do metu iki, nyong iter iki. Ayo. Duwe didegemi tok nang omah. Duit mana-mana ora didegemi tok. Do metu iki, nyong iter iki. Pancen wong durati terima kasih blas yakin. Kene diwe pelayanan sing paling gampang kok manggon durat tuku. Gel geton aku. Giang do tuku. Jan ora idur ditakokke idur pora. Dong idur malah dompling sep koyo upil. Moga tak tong metu luke. Jinjir do tuku, tak ombe dhewe iki cuke. Iji. Loro. Loro setengah. Tuku kan. Iya lah, ada yang tukuh berani mas? Dodolan apa kang? Oh, ala ke bocah terus kan ini kena mau gemboran siat, jangan tak kok aduh lopo, kuping apa sungguh sih jenis gue? Oh, ala jebluk padahal ciu yo. Ciu ke haram, ngerti pernah, ciu ke haram ala urusan mas, yang penting nyong badi akeh badi akeh, ini pak dodol ciu jenang gini mana lu kok? Dodol ciu nang kampungku, mana lu kok? Oh, pancen ki bedengis, tuku ora malah rusak dagangane nyong, tak kumpulisan lah wis kowe. Lah ki wong dikandeni malah ngejak ribut. Oh, ki bocah wani karo nyong. Malu ora kowe? Hah? Huh?
puas pisan meneh bene meneh. Pas temen ya kan. Ayo mungkin tuh ya Allah. Terus di mana ya? Oh, terus pernah apa ya? Haris mesti kono. Ayo cio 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 cio. Man, musim mudah lagi nggarmu banjir praman. Banjir son, terus mlebu omah. Oh, ya seneng oh. Besok kecean. Musuran aku mak muli wis. Oh bocah dikancani malah lungo. Tuh yang orang duwe rokok, awane atus kaya kiye. Angel. Dewi kan, Sun? Oi, iya, Dewi. Merah gendut kan, Sun? Gendut, nabe, dengene gendut. Oh. Beli asar pasasa jare. Oh. Udan terus dulu? Iya, Sun. Gak mau banjir pernah dulu? Banjir. Yo seneng tau tuh, bisa ciblon. Seneng matamu, banyu ini semene kok. Lah kok jeru temen tuh. Tamangkle kau ngungsi tuh lo. Iya Sron, keluarga ku kabeh tak ungsek keneng pengungsian, tapi aku rak melu Sron. Lah kok rak melu? Lah wes, kue ngungsi nang di? Aku ngungsi neng desa sebelah Sron, neng rondo nekai. Potongan mudul, rondo tok pikirane. Iya Asron, maksudnya kan mikirin dudu. Cio, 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 cio. Eh, bakal apa kan Asron? Cio, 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 cio. Bakal sih. Ih, Dul, bakal cio kayaknya kayak Dul. Iya kayaknya, kena gue anget-anget. Mas, cio mas. Cio mas, si pres ke. Lah pernah pironan Kang, regone. Oh, regone masing-masing mas. Beda-beda regane, tergantung kualitas ke. Itulah jasel Kang. Sing paling larang di. Oh, sing paling larang. Iya, Mas. Iya, Mas, minum sing paling larang iki jos iki. Pokoke iki, Mas, oh. Kowe ngombe iki ora sangat ngombe tutup sih mau buka iki wis mendem. Idih, lah kok jos temen, Kang. Oh, ya jelas, Mas. Mulane iki sing paling larang, Mas. Iki termasuk wis mlebu minuman nasional, Mas. Lah nek liyane model si opo, Kang? Liyane? Heeh. Mm-hmm. Oh. Ini nasional mas, oh, hmm. Itu termasuk Panasonic, huh? Ye, anu Samsung, hmm. Ye mas Putian, Polytron, huh? Saman gitu di lansiu, di lan TV kan, ono Polytronnya ragu tanggas, bingung gitu pangeran itu, apa mas? Yang Arta kok kang? Apa? Dia singkir gane piro kang? Oh singkir ye? Iya kang. Oh biar gane paling larang mas, sak botol semiliki, pitong atau sewu. Jadi larang temen. Oh, aslinya ora larang, Mas. Nek sampean ngombe piye? Mendeme sewulan ngene wis sadar, Mas. Ih, sangar temen, Kang. Mendeme nganti sewulan. Sing digawe apa sih jane? Ora arti kowe, Mas. Iki tak critani. Iye iki komposisine spektakuler, Mas. Dadi iki banyune iki, Mas. Iki iki termasuk cukup banyu di 7 sumber mata air. Nah, iya kowe. Terus iki baru itu dipendem rong sasi terus dibuka dicampur karo buntut curut keros ke pete sak lonjur. Lah kok bisa warnane abang kok iki Kang? Oh iki bisa abang mas iki persan softtek mas. Ih sebenar Kang mosok persan softtek. Oh iya mas iki persan softtek tur persan softtek bekasi rondo sing si perawan mulane kan larang wis kagak ditutu terus dhisik tak dicipane. Yen pancen ciumu jos, tak borong kabeh. Sisan tekan raimu didunke tak bayar. Kampret. Rasane kaya jaran. Terakhir itu kunyong. Piye, Mas? Iki nyicipi adalah membeli, ora sedo tuku ki piye? Sudi temen kon bayar. Jedul tinggal wae bae. Ayo, ora usah ngurusi wong kentir. Oh, ala kaya bocah. Takoin retail tuku-tuku orang nyicipi malah tinggal lungo. So. Lah kabeh pancen kae wong. Nemu pelanggan bir ana sing bener blas. Jan. Apes temen nyong dino nggih.
Aduh, tidur nanti menek ya. Kan udah mendem, udah wegang, udah arti mendem gendah. Sian. Sudah mana? Oh, kita tidur online baik ya, mesti efektif ya. Mesti laris ya. Beli sih ya. Iki sing arane Kaslan kudu tak cekel iki. Mek ora meresahkan masyarakat. Ayo ayo iki ayo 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 mburu tekan omah iki. Jan ora payu-payu asem. Ya itu kunci yo guys, dhewe mobil guys, jike. Jikane tentean bareng nyong. Ayo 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 do mendem ora mendem ora sangar. Ayo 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 ayo. Stop. Jangan bergerak. Ya mau menek jalan aduh tukang parkir melu-melu. Aduh kita kan jadi Kang. Iya tukang parkir iki yo maju-maju, mundur-mundur koyo kowe koyo. Jangan bergerak tanyo ra iso atret. Tukang parkir dengkulmu. Aku ki polisi. Kowe ki bisa maca apa ora? Aja gak pusing kowe Kang, lewer kowe. Polisi opo wong tulisane biar ono. Walah ge wong. Kowe bisa maca apa ora? Ki maca. Ngorong-ngorong umum ya, gini. Kena kowe. Ora urusan. Pokoke sapa wonge sing ngrusak generasi muda tak cekel nyong. Iya, Pak, nyong kapo, Pak, ora bisa-bisa meneh, Pak. Mugano rasa royal. Pesenku kanggo bocah-bocah nom saiki aja sampe minum-minuman keras. Jauhi narkoba, jadilah penerus bangsa yang berkualitas. Aduh, nyong priye iki, Pak? Kuwi nunggu sidang. Kamu anak ini rasa royal. Iya, ini kok kita rasa.